Saksampun para kadang nagari Borawati caos ulinga dhateng Paduka Kaka Prabu mboten wonten yang samya kuciwa kepareng Kaka Prabu. Kaka Prabu rawuh wonten ing negari Dwarawati. Kula namung ndulur ing netra jating wadana sajak sungkama ndamar sasi mengko ing langkung wigatos. Keparang Kaka Prabu kula aturi matur ingkang dhateng Rai Paduka kanthi waloka blak kotang blaka suta dalah njayi pun kakang rumangsa mongkok rumangsa gumun setahun jingleng sak rendeng di nggon kula miyat ana saka ing Praja Mandura taune negara Ndrawati kok tak jangkah-jangkahna sepisan aduh yayi bareng aku dulu kawontenan ing negara Ndrawati tak ibarate kok ning ngarep gumun setahun jingleng sak rendeng. Wewangunan mus kanthi warata. Ing kono dalan-dalan sing legok padha diruk sing jungkul padha papras. Kanthi warata kanthi becik para kawule padha sayek saeka praya angangkat karyaning praja. Ah kuwi ayi. Luwih-luwih ora ana sing bengkang saka pratananing Siadi, dawing Siadi. Nah, mula kang saka kuwi ayi. Pun kakang bakal nyempil kapek pakebaran. Kabeh para kawula padha sayek saeka praya. Nuruti apa ing dadi diyawuh Siadi. Lanjur kuwi japane apa lan dongane kepriye yayi? Saben-saben Siadi dawuh, para kawula tansah sendika dawuh. Saben-saben parentah apa tansah nindakake apa ing dadi kersane Siadi. Aduh yayi. Kaka Prabu ampun kados mekaten ampun ngantos angluhuraken tiyang sanes angasaraken salira pribadi kok ora yayi pun kakang amung apa anane bebasan pun kakang lenggah ning Praja Mandura bebasan adoh sawunge nggon kulumaku yayi ayo coba yayi aturna marang pun kakang tak pidhangetke di inggih Kaka Prabu. Rikala semanten Kaka Prabu Rai Paduka jumeneng nalendra wonten ing Dwarawati menika ingkang jumenengaken para kawula kedah kula saged manunggaling cipta rasa karsa miwah karya wonten bebasan warangka saged manjing culika kedah saged manjing warangkanipun saking pamanggihipun ingkang Rai Paduka Kaka Prabu kula namung nindakaken catur warna. Culika manjing warangka Gusu manjing culika Siadi nindakake catur warna. Inggih Kaka Prabu. Catur menika sekawan warna mestani syarat sekawan perkawis. Lanjur saka kersane Siadi. Saking pamanggihipun ingkang Rai Paduka ingkang Rai tansah nindakaken lakuning bumi kaping kalih lakuning tirta kaping 3 lakuning surya kaping sekawan lakuning candra ingkang slibat watak wonten ing pangayom lan pamomong anggadhe raos wibawa wicaksana sentosa miwah prasaja nindakake lakuning bumi kaping 7 lakuning tirta iku banyu inggih kaping 3 nindakake lakuning surya iku srengenge kaping 4 lakuning candra iku rembulan inggih Kaka Prabu lire yayi ingkang Rai menika kinaradadya pangayoming para kawula nindakaken lakuning bumi kedah wanter ngganya manekung muja brata ngesaning Gusti kang murbeng jagat kanthi teteken barang kang tekun linambaran ati suci kang temindak kang jujur Kaka Prabu langkung-langkung bumi ini kedah anggadai araos adem lan anggadai raos kedah tatak lawan tangguh jalaran mboten wonten jalaran bumi menika damel menapa kemawon boten badhe swala. Lah menika ingkang Rai ngrumaos dados pamomonging para kawula kedah angkrangkening kados mekaten Kaka Prabu. Mangkono Yai. Inggih kok. Angka kaping 7 menika watakipun tirta utawa watakipun toya sedaya kedah nderek dhateng kawulanipun jalaran
Tirta menika wonten tetembungan alit ngungkuling Tirta ageng ngungkuli gunung menika kedah saged manunggaling cipta rasa miwah karya ingkang kula aturaken wonten ing ngajeng. Kaping 3 menika watakipun Surya kedah damel saged pepadhangipun titah. Ampun ngantos mbeda-bedakaken endek during derajat lan endek during pangkat sugih miskining para kawula sedaya menika namung titipanipun Gusti Kang Murbeng Jawata ugi wonten kesanipun Gusti Kang Murbeng Jagat titah menika yen sampun pinundhut ana kesaning Gusti Kang Murbeng Kawasa menika ingkang dipun suwun amung amal ibadah ingkang wonten jagat sesrawungan Koko Prabu kedah nindakaken ingkang adil para marta. Wo mekaono Yai mekaten Koko Prabu. Lanjut ingkang kaping 4 watak ing candra menika kedah saged dalem ayom-ayem jalaran menika rembulan menika kinara dadya pepadhanging jagat wanciratri. Lah menika Koko Prabu jalaran wonten tembungan watak wantuning pangayom ing ngarsa Suntulada ing madya mangon karsa tut wuri handayani Koko Prabu. Mekaten. Das watak wantuning pangayom kadang anggadhahi raos tepa salira, tepa menika tepak salira menika awak. Sedaya menika dipun tepakaken dhateng awakipun piyambak. Aja cok ngapusi nek gemoh diapusi. Aja cok njiwit nek gemoh dijiwit, aja cok ngethok nek gemoh dikethok. Aja cok nyatut nek gemoh dicatut. Weh. Kaya apa wae. Menika watak itu kanca-kanca. Jalaran wonten ing ngajeng menika makarya. Dugi dalem sowang-sowang menika le matur menika namung sambatan. Niku watakipun kanca wingking. Wah, si Adi kok ya banyol barang. Katen Koko Prabu. Damar mancung diwet yadyo. Pun Kakang wis ngawin-ngawin wong dadi kersane si Adi. Aduh, Di. Mula Kang saka sepira dadi kalputin Kakang. Si Adi sing agung pangaksamane Yayi. Nuwun inggih Koko Prabu. Lajeng kersa paduka kados pundi Koko Prabu? Rikala semana Yayi. Pun Kakang kajakon sepisan daya-daya lumit ana ing Praja Ndrawati amung aniti pekabaran Kang tinampa ana ing karnanipun Kakang ujare mbok bakul sinambiwara titi kalenggan iki yen to negara Ngamarta age wae nampa pacoban Dik lanjur miturut patujaring para kawula pacobaning para kadang Pandhawa liya mendrane Yayi Werkudara. Apa bener Yayi? Nah, yen to mendrane Yayi Werkudara apa Siadi urung mangerteni ingkang mongko Siadi iku duwe pusaka kinara dadya piandel apa ranitya ning padyaning piandelir Siadi. Jalaran saka panggening para kawula negara Ndrawati ana ing kanan kiring negara Ndrawati Siadi iki ana bebasan mangerti sadurunging winarah. Ah, ayo coba enggal titip pirsana ujine Kapasasan. Yen mula bukane lungane adhiku Werkudara, aku melu saka jalan aku pinangka ganeping para Pandhawa 7 ya pun Kakang melu mahargya. Melu kacantum ing Praja Ngamarta Yai. Ayo ingkang mongko Kang kaya mengkono ayu. Daya-daya pirsanana. Ana madyaning kaca paisan kinarya dal piandele Yayi Kresna kadangipun Kakang Yayi. Aduh Yayi. Andralir Kang Puspita kasliring Kang Samirana hamre. Sakar
ngaskandanyo maweh rarajretnaning driya lunging kadung kang malengkung romambat wit mawa raras raras ruming sari-sari Iwang Sukmana ngadili nuwihung sekaring bala langgeng. Aduh Koko Prabu. Mboten ngemungaken Koko Prabu ingkang samya nampi pekabaran yen to Yayi Werkudara mendra saking kasatriyan Jodipati. Miturut aturipun yoga paduka pun kaca negara sampun lenggah wonten ing papangkaran negari Dwarawati. Eling-eling yen to kadang paduka pun Yayi Werkudara mendra saking nagari Ngamarta ugi saking kasatriyan Jodipati mboten pamit para garwa milah para putra nanging titikal langgane mboten wonten kabul kawusananipun Koko Prabu. Lanjur saka kersane Siadi ingkang mongko yen ora kabul kawusanane yen to adiku Werkudara yen to isih jati temang mulya stamaning jati ana ing papan pedununge. Ewadene wis dimundhut oleh saning Gusti Kang Murbeng kawasa ana ngendi papan pecandhene. Lah, ingkang mongko Yayi Werkudara tumrap para kadang-kadang ing Dwarawati iku wis kinarya dadya blangkep luweh Siadi pinangka dadi kusiring para kadang Pandhawa. Ana tetembungan jaran kreta lan kusire jarane lunga. Kok kusir ora mangerti. Lah iku Yayi. Mulayo apa nyedati kersane Siadi pun Kakang manut ayo daya-daya ku adikku Werkudara iso timbul ana negara Ngamarta kanthi lestari nirbaya nirwikara adagoda sambikala cinekat ning kanugrahan katentreman tuwin kamulyan di ayo pun Kakang nderek apa ing dadi kersane Siadi kadangipun Kakang inggih Koko Prabu. Saking pamanggihipun ingkang ngrai Koko Prabu ampun ngantos kedangun. Nanging sak mangke Koko Prabu kula tindak wonten pepengkeran samangke sareng-sareng manekung muja brata wonten kersaning Gusti Kang Murbeng kawasa kanthi teteken barang kang tekun linambaran ati kang suci tumindak kang jujur. Daya-daya nagari Ngamarta ugi praja Dwarawati. Dwarawati ugi praja Mandura. Jalaran saged ingkang winastan telu-teluning atunggal tansah nyawiji murih tentreming jagat mercapada Koko Prabu Baladewa. Yen to kaya mengkono Di, tak esthi apa ing dadi kersane Siadi. Ayo Di, daya-daya enggal kawiwitana Yayi Kresna kadang kula tansah marsara teng soksma sinukmaya winaya ing asepe sinimpen celenging kalbu pambukaning warana saking tarweng layap liyeping ngeluyup lir sumusup rasa jati sumusuping rasa jati pindha pesating supena
sagebyala ing kono tawa dupi mladereng dangen nginem Gandharasa Nalendra ing Mandura risanganing pinto Prabanem Kakrasana sumanana tagoing Ndrawati risang Prabu Sri Bathara Kresna lenging cipta jroning warjaya negara Ndurati kaya napa cobaning Bathara ingkang akraya jagat peteng dedet hangen danyu pindha bangun sakan beneran datani samaya obah samirana tan ana ingkang samya lumampah amung abdi gending geblak kamyang kemasan kang samya nyambut kardipating careng lang pating careng ling imbal-imbalan satemahang kono sinten kang muyak wonten setinggil Binaturata negara Dwarawati ora kaya tuan saka ing negara Ngastina Danyang Kumbakaya Begawan Resi Durna minggah setinggil Binaturata dilu saka Mandura lan pindha sata manggya krama kanca dalan piyak ana daya kanca dalan ora ayo
Andreler kang puspitarum kasliring kang samerana ambre kongas gandaning kang sekar gadung kang mangambar ler kang mangambar arum gandaning busana arum-aruming pasewakan kadangipun Kakang Yai Setyaki lan Kakang Udawa paring pangendika dawuh kula sinuwun diwadi kanthi prayogakna sira tumindaka kesabaran yodi nggih nderek kesa dalem Kanjeng apa sendika dawuh sinuwun abdi dalang pacan nderek paduka ingkang sinuwun mangkono Kakang Udawa lan Adi Gustiaki nuwun semangkih Paman Pendhita Durna keparang sadèrèngipun ingkang putra paduka Ndrawati suka ngaturaken ubara pedadaharan miwah pasogatan ingkang putra Ndrawati suka ngaturaken pambagharja lan cungkem kula kunjuk paman-paman Pendhita Durna wulu kutil mleguduk monyor-monyor swalo gembong lole alas dadi wana-wana dadi alas sumurante tuku gule sinden ayu akeh reweling Angger Prabu Bathara Kresna kula nuli yang sondolo yangon bebek ilang kabeh adate Kakang Durna niku nek matur nganggo gondhok selikur dina niki pun nganggo ndhok saniki pun nganggo sate kok iya pun sampan mang mendel nampi pamujiman anak Prabu Bathara Kresna raja swanipun ing Bapak Sukalimon kula non Angger Prabu Bathara Kresna keparang anak Prabu Bathara Kresna ngaturake piti kunjuk dhateng Bapak Sukalima kula tampi mongkok jroning penggalih kula tampi tangan kula kalih hawala mboten namung panging ing Bapak kala kunjuk awun dalem anak Prabu Bathara Kresna kula non iki nggih Angger Prabu Bathara Kresna nuwun inggih Paman Pendhita Durna pangestu dalem kula tampi mugi dadosna daya radaging kayuanan mimbuhana ayom-ayem tata titinem negari Ndwarawati makaten nggih Angger Prabu Bathara Kresna paman-paman Harya Soman ngaturaken sugeng rawuh paduka wonten negari Ndwarawati yang semban kula anak Prabu Bathara Kresna keparang sawanipun ingkang Bapa Lulus Raharja bekti kula kunjuk ngersa dalem paduka anak Prabu Bathara Kresna kula tampi Paman Harya Setyaki Sangkuni mboten namung pangestunipun ingkang putra kewala kula aturi nampi kula pundi mugi dadosna jimat anak Prabu Angger Prabu Bathara Kresna keparang kula aturi merayogaken paman-paman Harya Soman sampun langgeng prayogi wangsul dhateng Paman Pendhita Durna ugi kadangipun Kakang sampun sawetawis lenggah wonten negari Ndwarawati asanapas ilang riwe paduka kula namung dulu kawontenanipun Paman Pendhita Durna dadak suka anglayoni keparang saking menika kula aturi matur kanthi waloka blak kotang blaka suta Paman Pendhita Durna kula kutingkup leguduk monyor-monyor swalo gembong hawala anak Prabu Tri Bathara Kresna keparang swanipun ingkang Bapa Sukalima sepisan namung tetinduta tata ing negari Dwarawati sak kula wangsa ngger kula kadheraken menika patih kula Sengkuni kang wonten madyaning pepengkaran kula inggih nah keparang saking menika kula aturi nganti ajeng sepisan tetinduta tata ing negari Ngastina jangkep kaping kalih anak Prabu Bathara Kresna
Rikala semanten kula namung dinuta dhateng anak Prabu Duryudana. Nah, kepareng saking menika gandeng negari Ngastina nembe nampi cobaning Bathara. Inggih ngakala jagat kathah dalu kang nempuh jagat negari Ngastina. Kathah para kawula ingkang sami nerak saking angger-anggeranipun kaleresan. Nah, menika. Langkung-langkung kakah patra muda ingkang sami narak turu sija pagrayu menika negari Ngastina. Kathah ingkang sami tumindak sapurunipun piyambak. Kula ngrumasi dadi seping para kadang sata kura mliginipun anak Prabu Duryudana sak kawulanipun dadi seping bebasan anak polah wong tua kepradah. Inggih Paman Pendhita Durna. Minta nugrahan jawata nyakari leka nganti ngrambut jantur. Lah mepes raga. Lah kula kanthi lemek ron bata salembar. Lah menika bantalan bata salembar. Ingkang Bapak Sukala nampi sasmita saking dewa ing kayangan Surabaya. Ya enggak Surabaya. Suralaya keliru Surabaya. Durna. Kowe dadi pepundhening para sata Kurawa. Kurawa ki putra muridmu kang Kak Gala-gala ingkang Kak Sungga-sungga ayo prihatinna negara Ngastina. Rikala semanten dewa dawuh dhateng kula. Durna isa pinaringan tata tititel Kertaraharja negara Ngastina yen to bisa siji Karawanata Agung Ndrawati ora ketung sak megaring payung cilik. Lah menika kedah mapan wonten ing negari Ngastina. Rikala semanten ewadene Nalendra Ndrawati saged mapan wonten negari Ngastina boten kirang sak megaring payung cilik. Kedah saged ngampelaken wujud pusaka dalem ingkang sinebat pusaka dalem kembang cangkok Wijaya Kusuma. Kedah dipun ampelaken ewadene semanten nger. Kula mawon nderek dhateng kersanipun dewa ing kayangan Suralaya. Minangka dados tata tentrem ing negari Ngastina saged minadhat mulya raharja Narapraja sak kawulana tembungan rakyat sak prangate isa pinarak ayom-ayem tata titi tentrem nirbaya nirigara. Nah, kepareng saking menika kula namung pinangka dados sulih dhateng para kadang nagari Ngastina mliginipun anak Prabu Duryudana. Mekaten Paman Pendhita Durna. Ewadene anak Prabu saged kula boyong wonten negari Ngastina. Sareng lampahipun ingkang Bapak Sunggal dhateng wadya niki patih kula sengkuni. Pinangka dados paseksenipun ingkang Bapak Sukalima kula dherekaken. Tindak saking negari Ndrawati tumedhak wonten negari Ngastina kanthi lemek babut kadlaraken mori sapitu para kadang senta negari Ngastina sagah nyembadani kedados pamyunipun anak Prabu Bathara Kresna. Ewadene paduka mboten kersa tindak wonten negari Ngastina. Mugi kawelasan paring kalunggaran saged ngampelaken wujude kembang cangkok Wijaya Kusuma kina dadi tentreming jagat Ngastina. Nger angger Prabu Duryudana. Kepareng saking menika Paman Durna, Yayi Prabu Duryudana menika badhe mboyong ingkang ngerayipun Nata Ndrawati supados tedhak wonten negari Ngastina. Makaten anak Prabu Bathara Kresna. Nah, keparang saking menika ampun ngantos kedangun. Ewadene semanten kula nyanggemi darmane wajib. Jalaran kula sagah tetulung sok sinten kewala ampun ngantos mangruk tinggal. Mboten melangi derajat pangkat andhap asoring para kawula sugih miskining para sentana praja. Kula tansah anyanggemi nanging kula badhe nyuwun enah yen to samangke. Nah, badhe nyuwun enah. Nah, menapa samangke paduka nyuwun enah. Yen nyuwun enah menika mbok meninggi dipun paringaken wujudipun kembang Wijaya Kusuma. Yen to maringi sewane pinten? Purih kapundhut pundhutan pinten? Kula sagah pirang dolar, pirang triliun. Nanging kula matur wonten kersanipun anak Prabu Bathara Kresna sumangke yen to saged kula boyong langkung-langkung badhe kula pundhut wujudipun kembang cangkok Wijaya Kusuma nyuwun sewu. Gandeng menika wonten negari Ngastina menika kadangipun kiambak kadang paduka ning aja larang-larang. Dadi regane niku aja larang-larang. Menika mboten badhe dol tinuku.
menika ingkang rayipun nata Ndrawati mboten badhe menika sadhe wujude kembang Wijaya Kusuma. Lajeng kersanipun anak Prabu Ndara Kesna sepisan malih kula nyuwuna wekdalipun Tricandra munggahing Sapta Warsa. Tricandra menika Sapta Warsa tri ki telu apa rahayu? Sapta niku 7 Warsa ki taun. Lah 7 taun senajan sampeyan niku badhe nulak ingkang dados kula cekak cukup ngeten mawon. Durna ora wegah saka ing kalane digawe Purbawasesa parang para kadang sata kura mligine anak Prabu Duryudana. Purbanipun wonten anak Prabu Duryudana wasana mlinging bapa ing Sukalima. Cekapipun wujudipun kembang Wijaya badhe dipun paringake menawa boten. Yen to semangke kula badhe kaparingaken nanging semangke kula matur sepisan malih kula badhe nyuwuna. Nah, yen to kados mekaten kula badhe nyembadani kula rada pariweksa. Satyake tumunung wirang tumandang satyane ko garwanira garwanira satyake mondrat mojo Secaki maju makaten yang pendhita Durna. Loh, bagus ta. Bener tadi. Secaki nang ngarepku basa. Basa. Karepmu piye Secaki? Bener. Paman pendhita Durna badhe ngampil Koko Prabu Ndara Kesna wonten negari Ndrawati. Mandhapipun kembang cangkok Wijaya Kusuma nyun sewu. Kata-kata pengendalipun yang pendhita Durna cekak cukupe kembang Wijaya sing nggawa Secaki. Semangke badhe kula aken dhateng paman pendhita Durna. Bakal kok ulungake marang aku. Nggih. Lanjut nek pancen kok ulungake nih aja nganti suwen. Wis randa wengi. Lajeng ingkang badhe kula maringaken nanging boten wonten madyaning setinggil binadra karepmu. Wonten madyaning ngalun-alun negari Ndrawati. Lho, lucu wae. Bakal ngelengke kembang wae kok dadane ngalun-alun negara Ndrawati. Ya. Wah, kula kok rasa deg-degan niku. Sampeyan ora usah pernah-pernah. Nyatane Setyaki aku basa mlipis. Lajeng kersanipun menika yen to kula maringaken wonten madyaning alun-alun Ndrawati. Supados dipirsani para kadang sedaya Pancapraja yen to bener-bener kawula Ndrawati ratu sak kawulane teluk barang pendhita Durna. Bagus Setyaki. Ucapmu ora bakal cidrong ing batin. Babar pisan mboten. Yen to Setyaki cidrong ing batin. Cilik centik gedhe glub bisa tigas murni. Tak tunggu madyaning alun. Anak Prabu nyun pamit nunggu dateng aturipun rayu Setyaki ingkang atos-atos paman pendhita Durna. Di metu jabaning Praja Ndrawati. Ya.
Jagat Ngestungkara Manik Bremaja Dewaku Brajagat dalah Yayi Kresna kula Koko Prabu sajronipun Kakang lungguhing pepungkuran Gajeg Negara Ndrawati ana tamu kayane Pendhita Negara Ngastina Pamandra leres pangendika dalem Koko Prabu karepe apa Yayi miturut pekabaran saking pangandikanipun Paman Pendhita Durna negari Ngastina nembe nampi cobaning Bathara kedah angrawaken dhateng Eri Paduka Ndrawati mandhapipun badhe ngampil wujude kembang Wijaya Kusuma dalah ingkang mongko aku wong dadi praja Ngastina urung krungu yen to titi kalanggan iki negara Ngastina nampa pacoban lah apa iki mungkin ana dadi samudana pinangka dadi cobaning para kadang Nyai yen to kados mekaten Koko Prabu kedah anindakaken sabar menika sedaya menika mbok menaiki nara dadi cobaning ingkang rayi lan para kadang Pandhawa lah lanjur saka kersane Siadi Paduka Koko Prabu samangke kula atur suwene sawetawis samangke kula watri tugur wonten negari Ndrawati sedaya samangke dipun salirani dhateng kadang Paduka pun Yayi Setyaki lan Kakang Udawa jalaran saking pamanggihipun ingkang rayi Paduka Koko Prabu menika wonten negari Ndrawati menika ingkang sinebat tamu agung langkung-langkung dhateng sesepuh kula lan pepundhen kula kepareng saking menika kula atri tugur lenggah wonten negari Ndrawati Koko Prabu sinambi minta nugraning Bathara ingkang akarya loka daya-daya kadang Paduka saged pinaringan widodha niring sambikala yen to kaya mangkono Yayi aku mung tak ayo tak dherekake omong dadi kersane Siadi nuwun inggih Koko Prabu Yayi Setyaki kebat mangkat ayo tututana Paman Durna duga prayoga marang Siadi aja nganti ana ludira kang tumetes ana madyaning negara Ndrawati Yayi Setyaki dugi prayogi dhateng Rai Paduka Kakang Udawa tutna lakuning kadangku Yayi Setyaki sendika dawuh nyun pangitambahing pangestu Koko Prabu nyun pangitambahing pangestu Rai Paduka Koko Prabu
Lampeng rata tena narasa ning sukuning arga irampala tumingale lera surya wedalirawa arsa madangi jagat raya tuk mungup paning sapucak ing wukir yogane wong atuh ngger Gatotkaca wonten paring pangandhiluh paman-paman Arya nadyan to angger Gatotkaca madyaning papungkuran sira wis mangerteni ana tembung Gatotkaca Gathuk wis ngarani kaca aling-aling ana ngapa wae ayo sira wis waspada tinggal derekna lakunipun paman sumawan ana Kakang Patih Udawa titi kalanggane iki negara Ndrawati ya Ngamarta ya Ndrawati para kadang Ndrawati agi menggalihake marang Kang Mas Werkudaya Sudarmamu mulayo tutna lakune paman adoh cerana cerotot adono ngger anakku kan sekedya dawuh kersa paduka paman Arya katon kula kan aduh di ampun ngantos daya-daya prepeki daya damel tantreming negari Ndrawati mangkono Kakang derek ana dadi lakuku monggo ingkang rahat paduka put-putan mung dadi kesanipun Adi Arya lumerap sedika dawuh paman duga prayoga aku ngrungokne lagu
Gunung dadi gunung Mulyani.